Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar bocah-bocah kelas 5? Muga-muga awak dhewe padha sehat yo, uga tansah semangat senajan sinau ana ing omah. Nah, dina iki awak dhewe sinau bareng ana ing pembelajaran basa Jawa ulangan 7 babagan gamelan. Tujuane supaya putra-putri padha bisa mangerti jenise gamelan lan padha bisa mangerti apa wae titilarase ana ing gamelan. Nah, sadurunge pasinaon diwiwiti, bocah-bocah sampun sami nglaksanakaken bagi emas. Alhamdulillah. Monggo disiapake dhisik buku tulis, alat tulis lan buku paket basa Jawa. Banjur nyimak video ustadzah nggih. Gundul-gundul pati. Bocah-bocah, saka ing video mau awak dhewe wis padha mangerti yo gamelan iku ana gamelan komplit. Biasane gamelan kuwi awak dhewe temui ana ing pagelaran wayang utawa ketoprak. Nah, gamelan ana ing basa krama diarani gangsa. Wong sing nabuh gamelan iku diarani niyaga. Wong sing gawe gamelan diarani juru gending. Gamelan iku digawe saka kayu, wesi, perunggu utawa kuningan. Bocah-bocah, gamelan iku ana apa wae? Saiki ustadzah arep menehi contoh gamelan lan cara ngunekke. Sing pertama yaiku kendang. Carane ngunekke kendang yaiku ditabuh utawa dikeplak. Nah, ayo dirungokke suarane kendang. Nah, sing kepindho yaiku ana saron. Cara ngunekake saron yaiku ditutuk. Coba bocah-bocah padha ngrungokke swarane saron iki ya. Banjur sing ketelu yaiku bonang. Carane ngunekake bonang yaiku ditutuk. Swara bonang kaya to. Nah, kuwi mau suarane bonang. Rebab. Carane ngunekake rebab yaiku digesek. Suarane rebab kaya to. Nah, saiki ana meneh yaiku gambang. Carane ngunekake gambang yaiku ditutuk. Ayo saiki ngrungokke suarane gambang. Nah, kuwi mau ya bocah-bocah suarane gambang. Nah, ing gambar kuwi ana gambar gong. Carane ngunekke gong yaiku ditutuk. Suarane gamelan liyane yaiku ana suling. Cara ngunekke suling yaiku disebul. Unine banjur saliyane suling ana meneh siter. Cara ngunekke yaiku dipetik. Unine kaya to. Bocah-bocah, gamelan iku duweni rong titilaras utawa nada, yaiku titilaras slendro lan titilaras pelok. Nah, titilaras slendro iki titilarase ana ji, ro, lu, mo, nem. Cacahe pathet ana 3, yaiku pathet 6, pathet 9 lan pathet manyura.
Pathet 6 biasane ditabuh saka jam 09.00 tekan jam 12 awan. Pathet 9 ditabuh saka jam 12 awan tekan jam 3 esuk. Lan pathet manyura biasane ditabuh saka jam 3 esuk tekan jam 6. Nah, sing kepindho yaiku titilaras pelog. Larase yaiku ji, ro, lu, pat, mo, nem, pi. Nah, iku padha nada do, re, mi, fa, sol, la, si. Cacahe pathet uga ana 3, pathet 5, pathet 6, lan pathet barang. Wektune ditabuh padha karo laras slendro. Alhamdulillah dina iki awak dhewe rampung bahas gamelan lan titi larase. Monggo bocah-bocah absen nggih wonten ing komentar. Cekap semanten pembelajaran saking ustadzah, mugi-mugi mupangati lan tetep mempeng anggone sinau basa Jawa. Ustadzah pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.